Wes lancar iki. Tekan wetan kono. Kadang di sawah nang isor dhewe. Nek lep ya kudu urut antri iki. Wes sak tunggune nang isor karo layah-layah. Nemeng setengah jam wis ana iki mau. Wis tak turut suku dhuwur dhewe tekan ngisor dhewe. Jam pira to iki? Serasa ngwedang. Serasa ngudut. Aduh, mau panas kok ngene. Muga-muga banyune tekan iki. Sekarang nek ra lep ngene iki gedhisikan kancane. Menus-menus ya do jag-jagan rumangsane kene iki ra butuh banyu ngono apa piye. Waton nambuaki, waton nyegati. Pokoke sing wetan dhewe ngledhok ae, sing cerak kali lawas kali mati ae. Nek umpama iki ana banyune ning tak tawoni ngono kok ora masalah. Nek ngene carane wis kondur dhewe mongko kothake ana 1, 2, 3, 4 sejinah. Mongko sak kothak iki sebagian ping 10. Wis pira kuwi? 10 bagian. Halah, nganti sempor lelep. Anjur butuh banyu pira nek liar tekan ngisor nggonku kae. Oh tak cek iku sing paling wetan dhewe. Wis. Oh sak tekane. Tekan bengi ra wah. Wah, semoga kuwi asate. Iki wong abang iki. Kok lembendong sak penake dhewe. Banyune mbahne to. Kudu tak buka iki. Wah, jigur ki. Ais kurang luwih 2 jam, Aku isih garing kok ngene sawahe. Memang kaya uyuh tikus iki. Jan ming netes iki ndledek wae ora. Wah, nek edan iki ora bener iki. Wah, mongko mangkat mongko jam 10. Iki kurang luwih nek srengenge sakmen iki kurang luwih wis jam 1-an iki. Aku ora tekan-tekan. Gue perlu dicekne ora iki. Ajar iki. Bajigur iki. Sapa kae kok wani jebol bedah kae? Menus ki. Oh, dadi menusane ki to. Oh, menus ki dadi kowe sing jebol bendunganku to. Nah, Om. Iki kalenane tak nggo nglepi sumurku. Emang kalen iki sak penake dhewe nggon mbahmu po? Ya ora lek kowe kok. Nek sing bendunganku berarti ki banyune nggonku, kowe ora waton wae. Aku butuh banyu nggo nglebi sawahku Wes, Om. Aku ngalah. Ya. Iki banyune nggo kowe kabeh. Oh, mestine. Tapi syaratnya aku njaluk banyu pamu. Iya, weh namanya banyu pam tak naik. Mbok butuh pira-pira kowe. Nggo nglebi kebonmu ya entuk. Yo. Sampeyan lho iki, Om. Iya. Wes, deal. Salaman sik. Deal. Ya. Wah. Iki wong tuwek kena bayi iki. Ane iki cah cerdas tenan e.
Nek ra ngono kuwi engko ming do ngomongke wong-wong njlehi tenan kok. Wis ra apa ngalah. Kok tagihane PDAM kok entek semene iki? Baru mangsaku ki nganggo banyu ki aku ki wajar Aku 1.91.000. Rumasane aku teno ngedusi gua aja karo ngombeni wong sak desa kok nganti entek sakmene kowe iki. Wah, tombok iki aku. Wah, iya. Wah, iki Mario iki. Moko seminggu yang lalu dekne iki njaluk ijol, nek aku ngelepi sawah dekne nek ikhlas terus njaluk ijol, njaluk banyu pamku. Oh, tak cek iki. Rasane Om, jumlahku wis kebak, tanamanku wis sehat. Saiki tak entengi wae lah banyune. Ben entuk 200 juta yo ben. Makane nek dadi wonge rasa kemari Om. Oh, badutan ki. Dadi lentauke banyuku mek tak nggo ngecori ratan kene to. Rasane Om. Woi, woi. Astagfirullahaladzim. Biar yo, wong edian. Woi. Makane Om, rasa dadi wong rasa pelit, rasa kemari nyong mangan.